dapur ambu sing nurut pentongan iki, Bang. Jambut iku. Tak akoni pancen aku sing pentongan. Lho, mulo dina iku manut aku tak sampe. Ah! Manut aku tak rasat.
地火剑不会呀敲不会呀不要破破下破人破下破发战我不会叫我错不会哦会呀啊多不会呀我叫我叫后面要不发言破不言破不言不还很多。我说不，也跑，还我说不，还我叫破会呀，说还多。哦，小姐破破片呀，哦照。不翻也不下，还不也把照不把家要叫。不发问下，不发现，不发现传统。我不会破中会，我下播一创我家中破会也破也不会也无破中。错。不
不分要做汉不不这也唱好不分要汉中快不分破钱不敢做汉中破饭钱破出不分我爱笑。我不见不发钱不叫。哦，破钱破。哦不，骗，我不笑，好不，我就。我骗，好，我多，好巧，好棒。破骗也破不分，也破全中，我不分中。我痛。我不上一波，小虎也虎也虎山虎好。我不要快些，我不爱接着。我不爱接，非不要接，我不接，我一接，我爱着。我多小好骗找钱，哦不要破。Jangan oi. Hei. Ini sih. Nomor dulu.
Aku ngomong, foto sagotok kontai goblok. Aduh, ya ngono.
mang lho. Apa Ngongkon si enake sih. Terus mari ngono gak dipikir dhisik ta mbok iku. Lah wong ngongkon utang nang paman. Paman iki wong wedhite pitung turun kok diutangi iki lho. Lah terus saiki aku karo sampean dikongkon mbok utang nang paman. Terus nek gak utang nang paman ku nang sapa? Karepku kuliyane. Kaya karo paman ae awakmu mimi. Ya wis dicoba ae lho, ayo rono. Jange gak budal eling-eling aku dikongkon. Budal lho gak serek belas. Jelas gak dikeki wong wedhite gelane iku. Sampean gurung diutangin wis ngomong ngono gak oleh ngomong niku. Tapi yo aku ro biasa iku. Iya, dhisik iku. Heeh. Aku mbek sampean rono ya gak diutangi ya, Cak. Ayo ayo balik ae lho. Ojo. Timbangane isin ngono lho, Mi. Aku lho sak nombok, Cak. Lah nek aku gak utang nang paman ku terus nang sapa aku mbek sampean iku. Walah, iya ta, Mi? Iya. Baik engko aku mrono nang omahe paman. Paman rumong 11 karo aku kok diutangi. Ngomong niku ngadep rene. Aku nggo kene kok iso. Wes, Peni ngadep rono. mang jare sutajarane dikon ngadep rono iku. Ngono ta? Ya wis karepean, ya tak balekno. Wis, ngene. Ya. Wes ngene terus ae Mi ya. Lah pean sing jene. Apa? Punggung gorong panas. Ayo aku tuntun nang omahe paman. Muga-muga paman iki welas karo aku cek diutangi dhuwit ngono lho. Iya wis ayo nang paman gena-gena sampean ku nganut ta. Sampean ki sing gak ketok nganut aku. Ngono ta. Lah aku disiki ae. Nek kon tak tuntun Ya ngono lho. piru? Ayo wis, ayo Dik. Banjir ajur wis pean iku kesusu ae kamu jene jek udan-udanan yen nandur jagung kene wayahe jek pari kon iku ya apa gak ngerti yang cepet-cepet kartu tak cepet cek nang panen ngono lho nek panen yo kanggo awakmu awas numbane ku lho yo gak tambah cepet tambah ajur iya ya gak apa-apa lah sak kilo piro 14.000 100 bolu ping 15 ajur ayo gak apa-apa ya panjene gak ijen Kula nuwun. apa nih Ndi apa bener iki amae Mi? monggo Bener Cak iki omahe paman karo bebek. Iya ya wis mlebu. dewi kula kan Ya wis ayo mlebu. ya iya kaya Walah. ponakane dhewe kok iso wong arek gak tau mblakrak nandi-nandi kok mrene yo balah nek rene ya kepingin sambang talaka ngoname pamane kok alah
Apa maneh? Loh. Kene, coba kene. Mlebu kene, Nduk. Iki wis do jero ngono ah. Iki wis do jero mek paman. Ini Ipan lungguh kene. Nah, awas. Iki lho kursine. Papakno ta, Nduk, papakno. Pun, Dik. Man, Kene lho paman ku madhep rene lho. Oke. Le. gun di semini. Iki lho pen madhep rene. Iki nyaplok gelungane bebek. Dekno. Duk niki lho, Duk rene lho. Oh iki. Bek. Iki paman, iki lho bebek. Apa rek? Bebek kok kene. Tidak lodok. Lah iya kok. Arek. Min, Apa? kon gak nok nang ndi Eh, Min? aku kok mburi sampean iki lho. Aku ngatur kok mburi sampean. Ojo ado-ado Min. Iya. Paman gak nok ngono lho. Paman gak ono kakekmu ah. Ngarep sampean iki lah paman Oh, sih. Man, Hmm. aku mendayo rene. Aku kangen karo Riko ngono lho, Man. Masih kon kangen karo aku ya gak iso ngwaseno. Kok kon bidak. Suwe gak rene Kang, arek loro. Ya kayak cilikane iki, cilikane adik nih. Mi, Adik. Mi, Apa? dikaiti ya. Iya wes sampean ngomong. Apa sih? Apa ngomong? Ngene lho, Man yo. Serang lho, Cak. Sak durunge aku njauk sepuro karo Riko, Man yo. Aduh, matane. Garis ditutup. Apa iku, Man? Garis kok tutup lho. Garese paman sampean tutuk ambek tetu sampean iku lho. Iya. Iku aja ditok-tok, Cak. Gak ketok sampean ku kene lho. Wis lungguh anteng ngono lho. Kajane kon mangket mamang lek wis tak omongi mi ojo ado-ado ngono lho. Garis ditutup bendali lho. Aku iki mburi sampean wis sampean ngomong. Nek ana balsem ngono ditutuk titik ae mosok ro. Ono ket. Lho lek wong penthung wis anu gedene jare delokan sikile pamanmu sakmene iki lho kok sikile doran. Man, Hmm. aku perlu karo sampean iki mang aku dikondok rene ngono lho, Man. Golek utangan nak ya? Iya, Rungokno anjir. dhisik ta lah Kang. Mbok gak duwe dhuwit, Man. Alah Aku alah. dikon rene, aku dikon utang 3 juta tuwok ae Heh? akeh-akeh ngono lho, Man. Ya apa? Kon duit 3 juta. Gak ngono diapuramu iki lho ngerti 3 juta ngono akeh. Lah omongane mbok ngono iku ae, mosok gak diturut. Kok niku enakmu dhewe ae. Utang dhuwit kuwi gak dibatasi 3 juta, dhuwit 3 juta itu ya akeh. Anane aku ngomong. Aduh. Ngene lho, Man. Tangan iki lho. Ya gak enak nek ngomong mosok ngene kaya patung ngono lho, Mi. Gerabak-gerabak. Sampean iku lho. Anane aku wani utang dhuwit nang paman iki. Mosok Riko iku lali, Man. Apa sih? Bogolan sing sakmono mbokne mah iku sing garap iku sapa sih? Lho ya aku. Lah iya terus panenan sakmono akeh. Kira-kira sapa aku ta sing Lho rasa? ya aku wong sing ngragati aku. Ngene lho, kok niki ngomongno panenan, ngomongno gogolan. Gogolan iku asale ngono, warisan. Bapakmu separuh, aku separuh. Berhubung bapakmu iku utang dhuwit karo titik. Mbokmu utang beras bebek karo titik. Ya wis ngomong bapakmu. Iki ae pengen kabeh, Dik. Lho ngono. Kon gak eruh kon, nek iku dikon ngepek kabeh iku. Bener Ami. Terus mari ngono. Takono bebekmu. Aku gak utang nang sampean. Terus utang sapa meneh ngono lho, Man. Aku Alah. cakno karo mbok man. Sapa meneh sing tak sambati, Man? Kok aku iki diganjar urip sing ketok, Man? Aku gak kira aku demek-demek mrene dolek utangan, Man. Wis ta lah Kang. Aku mesti kewerjo. Sak cara-cara ya apa buat aku kepingin nganakno wong tuwa ngono lho, Man. Enakno ya nyambut. Carane aku iki diganjar gak ketok, Man. Yo sepurane aku utang dhuwit. Sampeyan kudu ngekeki, Man. Nek gak ngekeki ya apa, Man? Man kok kebutuhe Mripate. arep. Ngono lho, Be. Aku iki gak mentok
ketok. Ya, boleh utangan duit, boleh utangan duit, boleh utangan duit. Gak pisan, gak pindho. Ping piro kon golek utangan duit? Rene ku yo gak tau nyaur. Iya aku ngerti, Mang. Upamane kriko dudu pamanku aku gak kira aku jemuk-jemuk rene ngono lho, Mang. Lah mulane aku iku rumangsa nek sawah iku ambek sawah bapakmu, ambek sawah warisan teko mbahmu biyen. Ya, tapi bapakmu yo utang duit garasi. Iya. Sawah aku juga Mang. Iya aku ngerti. Iku gak sampean, Mang. Aku mek utang ngono lho, Mang. Lenger aku. Yo ngene lho, Mang. Mas yo niku gak utangi wong aku rene iki adoh, Mang. Kok sangon-sangonono. Aku ngesakno Yatmi ku lho, Mang. Loh. Hah? Mau niki lho. Mari kae mak kolong, Mang. Yatmi. Aku krungu awakmu disangoni paman, Dik. Ben tuku es kono embok. Aku disangoni paman lho mek 20.000. Apa? 20.000. Disangoni 20.000, Mi. Mi, balekno ae, Mi. Iki dibalekno ta? Balekno ae. Paman ngangoni 20.000 kamangka aku boto sing sakmono kakehe. Iku padha karo ngenyek karo aku. Balekno ae. Lah apa aja dibalekno? Iki Bek. Sampeyan nyoro dhewe, Bek. Aku boto sakmono kae nyangoni mbok pantes sithik ta. Engko digawe. Mosok 20.000 gawe tuku es padane arek cilik ae, Bek. Dalan sing kok beke panas bu embong. Wes gak usah. Wes balekno ae, Mi. Ayo balik. Wes gak. Gak. Aku ngomong karo Riko. Le. Motore bidak ngono kok. Aku kene. Man, sepisan ae, Man. Aku butuh karo Riko, Man. Sampeyan iki wis umum sakjane, Man. Wong wedhit, wong kikit nemenan. Mosok ndelok ponakane kaya ngene. Kani ngoyo Riko gak gelem ngutangi karo aku, Man. Pisan aku mrene. Wah, kon gak rene. Ayo, Dik. Gak adek pamit aku. Ini kok tegos ya Kang Abang loro iku, Kang. Motone wis motone wis gak ketok. Ngomong malas ati. Ini bakno. Wah, ini bakno ipat-ipat. Aku gak tego, Kang. Alah. Ini kok aja pedit-pedit. Kon iku melok ae. Kon yo kok kakasmu mau biar ya. Ya tuh hasil sawah. Terus kate-kate gak tak gawe ku kemen-kemen gawe apa katene? Apane? Ayo gak duwe anak. Aku ngomong ini kon meneng ae. Aku ya gak mentor kok Kang, arek loro. Gak nolak apane wong anjane arek sak ben utang, gak ono nyaure, ket jamono ya mene. Anane utang iku ya biyen sawahe bapak niku digarap kene. Iya, aku wis ngerti, tapi bapakne ku yo ndek utang kene. Awakmu yo ngutang yuk beras, barang. Ya iku tak potongno iku, dadine dadi siji, gogolane tak pek dhewe. Ngono. Ngene-ngene ya ponakan, Kang. Alah. Aja sampean mentolo awasno ponakan gak mangan. Masih ngono ya saiki wis gak ngurus ponakan, gak ngurus apa-apa. Ya. Ayo, ndelok salah melok aku. Ayo wis. Aku terus dijakno sawah, Rek.
kali anak telu. Tapi urip biyen kok ya kaya ngene. Ngalor, ngedol dikadi wong. Kaya Yatmi karo Yatmin. Iku mang ya tak kongkon golek utangan nang pamane. Kok ket mang kok ya gak mule-mule. Kene iki aku pale dadi angen-angenan ae. Wong jenenge anak masih wis gedhe. Tapi nek rono-rono gak mule-mule, aku ki mesti ya angen-angen. Ya muga-muga anakku budal ngantek mule aja ana alangan apa-apa, tak dongakno anakku selamat. Muga-muga ya dikeki karo pamane. Iki wis kok kene nak nunggu. Kene sedurung iki nak. Ya apa nak? Mbok, Dikeki kon mang. aku sakjane ngono gak iso crita, Mbok. Gak iso cerita ya apa sih nak? Aku ngomong karo paman, Mbok. Ngajaya aku dheweke tetep gak gelem kei utangane, Mbok. Dibalo. Enggak mangan paman gak dikeki. Dheweke tambah mundha mono sing enggak, Mbok. Kuwabe tiler, Mbok. Sakjane ngono aku izin, Mbok. Aku jane ngono gak gelem budal, tapi bobot aku sayang karo sampean, Mbok. Ki kebajute sing Mbok paman karo aku, Mbok. Oleh undat-undat kaya aku iki gak iso ngomong, Mbok. Nelongso batinku, Mbok. Aku wis urip kaya ngene. Digawe nyosyo karo dulur ya pamanku dhewe, Mbok. Terus umpamane iki gak lek utangan, Mbok. Terus sampean sambat sapa maneh, Mbok. Aku mlaku kaya ngono, Mbok. Sajane ngono aku ngesakno adikku, Mbok. Melu aku sakmono aja gak mampir nang kopi kaya apa. Apa sing tak gawe tuku, Mbok? Wong ceceke gak gablek apa-apa ngono, Mbok. Mbok, kok aku gak utek kaya ngene, Mbok? Romongane papat ngono aku tepen, Mbok. Aku kepengin dodono, Mbok. Ngono lho, Mbok. Aku njaluk sepuro karo sampean, Mbok ya. Sampeyan kongkon golek utangan rono, tapi nyatane aku gak iso gawa dhuwit, Mbok ya. Gak ngono biyen dosa apa wong tuaku sing, Mbok. Kok nganti tiba nang aku sing kaya kene, Mbok. Mbok. Cak. Aku iku mangket manggung mburimu. Tarungono sampean karo Yatmi kok udan tetangisan. Iki ana apa, Mbok? Iya, Cak. Ana apa, no? Iki mang aku lak dikokon Mbok utang nang paman dhuwit aja. Iya, terus Aku mrono tak rawani kaya ngene, Cak. Pungkasane aku gak diutangi dhuwit. Malah aku diureng-ureng, diundat-undat sing gak ngono, Cak. Aku tak rawani ngempet ae, Cak. Ngono lho, Cak. Mbok. Ojo nyalano Yatno karo Yatmi, Mbok. Sing salah iku aku, Mbok. Sebab aku iki dulur tuwek. Mestine ditinggal bapak tekane pati aku kudu iso ngenekno sampean karo adikku kabeh. Aku ya ngono, Cak. Umpamane aku waras kaya Rika ngono iku. Aku gak serantan delok omah kaya ngene, rumah tangga kaya ngene aku cepet dolek pegawean, Cak. Ya. Nek
aku terus kok desa ngene. Kana gunane mbok, bapak karo sampean iku miterno aku. Terus sampean iki ngomong ngono jange nang ndi, Cak? Caca tak nang ngene kutha oleh pegawean. Kone caca iku wis oleh pegawean. Aku gak lali karo sampean mbok adik. Iya ya, Cak. Muga-muga sampean budal. Ndolek penggawean tak dongakno ndang cepet oleh penggawean. Nek wis enak uripe engko iso ngenakno mbok ngono lho, Cak ya. Iya. Tapi bekas dua lho ya, Bis. Iya, Cak. Awakmu aja nganti pedhot serambut karo dulurmu lho ya. Apa coba? Siji gawe loro gawe mbok. Aku nak kutha kepengin ro kebiare kutha iku ya apa ngono lho. Nah aku terus kok desa kapan sampe sampean iku enak ngono lho mbok ya. Bodok Cak. Nek sampean melu Ya Mbak ya. tapi aku Budal ya. terus sampean Ya. iya ta. Iya iya. Yatno, Iya. kacak budal ya. Jangan Ya. ya. Yatmi. Hanya Ya. Ya ya. Mai. yo yo Cak. Belakang. Mai ya. Lur, wis ilang siji, Mbok. Apa, Dek? Tak pikir-pikir kok bener omongane Cak ya gemun mangus mbok. Lah nek aku kok desa terus aku gak nyambut gawe. Sono sampean ngono lho. Terus kon gadange nang ndi, Mi? Ya aku tak nang kutha, aku tak nyambut gawe, Mbok. Nyambut gawe pisan, Mi. Tak golek penggawean ngono lho, Cak, nang kutha. Nek ngono, aku ya melok ngono lho, Mi. Oh ya Cak men. Aku ya kepingin, Mas yo. Aku gak ketokno kepingin aku nyuwargakno uripe mbok ngono lho, Mi. Omahe lho Cak aja melok. Mi. Dan nek aku melok awakmu terus awakmu gak ngolahi berarti awakmu iki gak seneng karo aku, Mi. Kok ngono lho, Cak. Kamangka melokku iku tujuh aku apik, Mi. Aku ndolek penggawean supaya engko nek oleh duwe aku tak kekno mbok ngono lho, Mi. Ya ngerti aku, nek sampean melok golek penggawean, tapi sampean kan di sini kalau kaya ngono gak ketok. Gak enak, Mbok. Aku lanang. Terus mari ngono aku dikon go omah jagakno kayane adik. Ya gak iso nglakoni ta, Mbok. Iya wis nek ngono, nek sampean kepengin melok aku nang kutha ya wis ayo melok aku. Ngono, Ami. Iya, matur suwun, Mi ya. Ayo Mbak ya. Jangan pribadi gak ketok. Kaya ngono. Mi. Nek awakmu jange budal golek penggawean pamit kaya ngene iki, Mi. Ojo diterus-terus to, Dik. Mundak-mundak kok. Tapi aku sendiri yo gak tega ninggal mbok. Ya sapa wonge ta, Dik? Delok mbok kok omahe jan terus ditinggal anak-anake kabeh. Mestine mbok yo nyadari, Dik. Anane ninggal iku gak ninggal sak teruse ninggal golek penggawean ngono lho, Mi. Mbok yo. Aku pamit karo sampean, Mbok yo. Muga-muga donga sampean aku iso kelaksanan apa sing dadi karepku iso ngenakno sampean, Mbok yo. Mbok. Wis gak usah dipikir, Mbok, aku budal, Mbok yo. Aku budal ya, Mbok. Hati-hati ya. Mbok, aku budal, Mbok yo. Hati-hati nak. Yakni. Saiki anak telu
Urip kadung enak. Masih dadi buru ya tak lakoni. Buru kadek jerakan rondo. Jenenge Jung Dwaria iku sugih wong Petung Kecamatan Punjul Petang Desa. Sing tak herani, wong rondo ya sugih. Rabi ping sidak jaran. Mari rabi nek gak sing lanang mati pegatan. Rabi nek gak sing lanang mati pegatan. Gak ngono-ngono mosok kepegelen mbek erek. Iki suwe iki. Tak titene. Gak rabi-rabi iki suwe. Mosok wis pegel deh. Syukur-syukur nek pegel ya tak ndanani dhewe. Kunek kula nglelesi wis penggawean ngoten niku. Ya lotong. Rohani iku. Aku iki masih dikeki ya tak trimo. Gak diteki ya tak takokno. Eling-eling nyambut gawe melok Dragan Sugih. Pati ayu. Wah, tot. Tambah niku ngakeh-ngakeh. Ngopo, Gel? Kula niki lho nyambut gawe teng sampeyan niku seneng nggih. Nyambut gawe teng sampeyan niku pun mboten duwe rasa was-was. Bayaran oke, kadhik Dragan Sugih. Cantik. Lah, Cuma ngene iku. Sing kula herani sampeyan iku lho. Rabi sok bolak-balik. Rabi nek gak mati pegatan. Rabi nek gak pegatan yo mati. Niki suwe delane gak rabi-rabi. paling nyithik ya aku dhewe. Oke. masih aku ki yo gak kepingin lho, Gel. Rabi bolak-balik gak kepingin. Oh. Rabi kaitan bojoku mati. Nggih. Nomor 2 mati, nomor 3 mati, nomor 4 pegatan, nomor 5 pegatan. Mangkane niku kula dhewe nggih. Kudu karepku. Oh. Kabeh iku wis digaris kok ngono. Nggih. Tapi mboten napa-napa wancane jodoh pasti ku ono sing. Ya untunge aku ki bojo 5 mati, pegatan gak duwe anak. Bojo 5 mati pegatan gak sampe duwe anak. Nggih niki. Lah niki lho sampean jange rabi. Pancene jek pirang wulan wis gak ono. Oh, lah nggih. 2 wulan, 3 wulan wis mati. 5 wulan maneh mati maneh. Mangkane sampean wingi kenalan arek lanang iku dares 4 riwari biae. Kok amen niku. Sampeyan niku meneh rabi ku sing meriah ngono cek gak sampe ono mati, cek gak sampe cerai ngoten lho. Ya aku kepingin rabi, Gel. Wong aku ya jek muda. Lho nggih, potongan sik. Dari arek-arek sik cek. Muda iku jiwae, nek wonge ya gak muda. Lho, tapi kan sik punel ngoten lho. Wah, Maksudnya punel iku sampe nek masak, masih beras lawas, beras ya tot. Gel. Aku tipe-tipe nek kaya arek ngono iku. Seneng aku, Gel. Oh, sih. Ono brengose. Nggih, garai keri. Nggih. Pokoke aku seneng lah. Oh. Ya. Ngono. Perkara nakokno niku gampang ning kenalan. Lho, niki ngene lho, Kok ambek aku kok ngomong ngene-ngene kurang ah. Kesampekan koyo ngono. Ngoten nggih. Pirengane Tapi- sosok 2 juta ya mbok gawa. Jare utang. Iki utang. Nggih tapi oleh 2 dino tak bayarno 2.200.000 ya. Ah, wis. Tapi temen lho nggih. Jangan ojo. Penggawean nek yo. Hei, Dul. Hei. Hei, awakmu. Yo. Mlakune kelemar-kelemar kaya wong kaliren ngene rek. Nggih mboten kaya nggih kaliren iki. Jenengmu sapa? Yatmun. Yatmun. Nggih. Ngamu. Desa cek gunung mriko lho. Lakon kate nang ndi? Ngeten lho, Wak, kula niki Kok wau. uwak sih? Lah pantese kula niki nyeluk napa? Om. Om. Ya yo Wak. Wak, Nggih. kula niki lak tujuan kula niki lak bingung ah. Lho nek bingung ya gocokan. Paribasane kula niki sumpek. Kok kaya lutut Duwek niku pun telas, penggawean dereng kantuk. Intine awakmu ndolek penggawean. Lah, jenengmu Mang Yatmun. Yatmun. Ana. Weh ana. Teng pundi? Ana maca kono. Oh, mriko malih. Nek katak telu aja katik moro.
Bu. Namine pun semerap kula. Sopo jenenge? Tapi pun supi ngentene wau lho nggih. Stala gel beres. Namine Yatmun. Yatmun. Nggih. Gel. Nun? Lumayan gel. Saumpamane kok diklambeni sing rada pantes, dadi ganteng. Ngoten ah. Awen mriki mawon. Hei, mun. Sini. Enten napa? Jenengmu Yatmun. Lah sampean sinten? Lho, aku Bogel. Oh, Pak Bogel, nggih. Gerakan kuwi kepengin kenal karo awakmu. Ah. Saestu ah. Kandhani kok kon niku. Gelem nakak lho. Nggih mboten menapa wong jeneng mawon kok. Hop. Bu. Urun. Gelem? Nggih. Nek gelem lha apa kon mbok kene? Lho alah nggih ngertos lah kula. Sampai ngomong-ngomongan kula rantos teng mobil. Nggih ya? Wis cepet. Nggih. Cepet. Ya. Kono lho. Sampeyan kempun di Pak Bogel. Aku delok bensin nduk motor. Oh ngoten ah, nggih. Enten napa sih, Mbak? Jeneng sampean mang sapa? Yatmun. Yatmun. Sampean sinten? Aku Juwaria. Juwaria. Oh, nggih. Terus jenengan kok kepengin kenalan kali kula niki? Ya biasa sih. Wong aku iki lho buku wong rondo. Oh. Sampean jek lekeng Wah. wis dibojo. Nggih, dereng kathah bojo kula niki Belum tasik dibojo? Joko. KTP-ne mawon nggih tasik Joko. Lho, napa nek pun semerap kula niki tasik Joko? Ya gak apa-apa, can ngene. Aku iki anane wong rondo. Maksudnya? Kan jek kepingin lah istilah ngono aku iki. Oh, nggih. Omah-omah maneh. Kepingin nyusun rumah tangga malih. Iya. Terus Nyedek orene tak titik. Mas Yatmun. Sampean ya. Wis gak perlu mang cari bogel men aku kurung koyo golek penggawean ngono. nggih, bener Ya wis. kula patut penggawean. Gak usah golek penggawean. Lah terus Pokoke nek sampean iku ambek aku gegandengan utawa nyusun rumah tangga. Sampeyan gak usah nyambut gawe. Gak usah mikiri ekonomi lah. Wong aku rondo iki yo rondo cukup, rondo sing mampan. Sembarang duwe mobil kuwi ana papat. nggih. Gak ono supire yo mek bogel mek gak iso nyupir. Kadang-kadang yo nggih supir aku. Pokok ngene intine, sampe nek nyusun rumah tangga karo aku, wis gak usah mikir penggawean. Bu, kabeh iki Ngapunten, Bu. Ken sik Mbak Yu, Mbak Juwaria. Pun sampean pikir saestu. Oh, kok segel? Kok niki gel ya? Bogel. Topine. Iku lho, sengengene iki lho metu lho. Sengenge. Oh. Ngapunten Cak Dereng. Oh. Kula lak wonten miringan motor mboten kula buka. Iya. Tapi kula ngake jendelane akeh. Wonten bel HP sampean ketinggalan ngoten. Lah kula nggih mboten wonten ngangkat. Iya ya gak oleh mbaran. Nggih. Ya nek ngono, ayo nang mobil ae. Monggo. Ayo. Ngono.
lah, Cak. Aku dhewe ya pegel. Sampai ngejak mlaku teng terus ae gak laran blas gitu. Lah nek dolek penggawean leran ae kapan oleh? Iya sampean wong lanang, lah aku wong wedok ya seje lah, Cak. Lah aku anane melok iku sebab aku iki gak tega karo awakmu, Pi. Iya, aku Awakmu wedok terus baru ndolek penggawean nang kutho. Ya apa sih rasane dadi dulur nek ana adik ndek penggawean wedok bisa diculno. Ya gak enak lah mulane aku iki ngetut awakmu ngono lho. Ya masih ngetutno ya kudu nganut. Mi, Apa? aku takon Mi. Napa? Awakmu gak duwe kenalan sing sugih ngono ta Mi? Gak duwe. Duwe kenalan sugih ngono. Ya ngomong aku kerja kok kene ngono lho. Gak duwe lah, Cak. Sopo sih duwe kenalan wong sugih gak mungkin. Bene sih. Ya wis ayo ndolek penggawean. Lah nek sampean kepengin nyambut gawe, aku nyambut gawe. Ya. Kok cekak bengi-bengi. Cekak bengi-bengi. Ya disuwek-suwekno cek esuk ngono lho, kok tambah bengi-bengi. Ngono ta? Heeh, ayo wis. Kan kudu nganut lho ya. Ya ndelok penggawean kate Iya. apa ngono lho. Tapi sampean kudu nganut. Nganut sing ya apa? Ya nganut aku lah. Mlaku kok jam disiki. Wingi aku nganut kon belowok lho kok cegelongan. Lah sana sampean kok gak nganut dalane kok ngono sampean pinggir rene. Wis saiki Ya nganut wis, wis. ayo. Ayo. Apa iya? Tak apa? Ora. Alah, kok gak enak. Kok krungu-krungu wong ngomong, aku nek gak nyatakno dhewe. Tak jajale, tak nyatakne, tak dolekane nang kutho. Sing diumbah iku lho ya kok ya niku tok ae. Mosok esuk sore awan bedhug dulinan iku. Anjane ya kok gak maido. Sing lanang ya ganteng, sing wedok ayu ya sugih. Menang mele.
Kene sing pegel bendina tuku jamu ae. Alah. Bawaan buruh dikongkon yo budal sing penting bayaran. Ngene mangkait jam 7 tak wasno kamar iki tutupan. Kate tak ente beke wayahe berbuat. Kata ente iku wis padhang ngono. Oh, emane rek ngono. Muga-muga ae jejodoane Dragan iki iso sak lawase nek ndelok kaya rukune senenge mesti awet iki. Lah nek awet kan enak aku gak dikongkon dolekno arek lanang. Wong nek sing dhisik kene pawake kongkon dolekno arek lanang. Dadi mak jomblang. Jok kuwatir. Sing penting nyambut gawe ku bayaran. Masih dadi ketiba, dadi buruh, dadi maklar, sing penting jeragane. Ngene iki apa? Oh, tuh. Penggaweanmu wis mari amburi. Ya dorong. Niku lho. Aku mbok anggap sapa Lho, nggih niku lho. Ya sapa rek? Lah piye lah jenenge ya Lho biyen. Saiki beda. Nyeluken niku Mas. Lah ya apa? Mosok leren diwuruki. Lah iya. Ayo lho, Nggo. Aku pantes nglonggono awakmu. Ayo lho, Nggo. Leh. Oh, akalah aku piye. Ini bayaran njaluk mundak. Lah nggih. Penggawean mburi tak delok iku wae sing kono guru disapu. Sing sebelah iku wis disapu. Kon nyapu kok gak kabeh. Lah nek aku kabeh niku lah jamaah. Amen niku. Nyapu nggih mriko mari. Meli ae. Aku mbok anggap sapa? Lho nggih kula anggap kanca dhewe. Niku lho. Jeragan. Jeragan. Gel, Nggih. kon nyambut gawe kok kene iki kira-kira wis ana pirang taun. Lho nggih sak bajek taun. Lho sak badhek taun Lho saking suwene niku lho. bapakku iku gorong kok kene iki awakmu iku wis kok kene. Nggih. Ngono lho. Oh ya iyalah. Nggih. Bayaramu njaluk mundak. Nggih. Pirang persen? Nggih mboten kan sing penting pantes. Ngoten lho. Penggaweane ditambahi. Lho nek saged nggih disuda. Peke didolekno ewang ngono maksudku iku. Oh. Wis cukup awakmu tok. Nggih cekap. Termasuk awakmu iki kerasan kok makin. Lho nggih kerasan kula niku. Aku ya uga ya kerasan kok, Gen. Sampeyan kerasan. Kerasan. Yo akeh kerasane awakmu. Niku lho. Aduh. Niku lho sampeyan niku lho kerasan. Masalahe di bojo ayu sugih. Apa maneh sugih. Nggih. Nek omahku biyen, Gen. Nggih. Pucuke gunung kok. Pucuk gunung, kok ndelok sikile jeber-jeber. Cara tak ibaratno percil aku iku biyen ana njero keceret. Oh, sakniki. Saiki ana banyu bening njero toples. Wah, nggih. Ero gebyare kutha. Termasuk sampean sakniki urip songo. Lah, Wis sugih. Nggih. terus Lho nek kula nggih tetep nyambut damel nggih apa adanya mawon. Kula niki nyambut gawe tergantung perintah jenengan. ya wis tutupno mburi ku, Mang. Nggih, ngeten mawon ngeten. Ya apa? Kula tak istirahat teng mriki. Heeh. Napa sampean mboten anu Awakmu bu kene. Nggih. Tapi aku mekas karo awakmu. Oh, bekas napa? Ya, nek ana tamu nggawa mobil, silakan masuk. Oh. Tapi nek nggawa sepeda, sepeda gak menjanji, perlu balik. Rungokno kon yo. Kon iku tak kandhani. Kula. Lah nggih iso ngongkon wong lho. Lah nggih kula maksude tangga niku cek krungu, kok bae loro nyelonong. Biasane loro mlebune dibangun. Oh, nek kate nggawa sepeda mlebu, bayaramu tak potong. Oh, nggih. Ya. Nggih. Nek beto motor masuk. Masuk. Oh, nggih. Ya. Nggih. Wah, repot rek mesti gerakan anyar. Sepeda gak oleh mlebu. Tamu nggo motor masuk. Riko aja kate melo-melo mrene riko. Kok mlaku tambah gak katut.
Kok nggo sepeda gak oleh mlebu tani. Tapi yo njeni wong dek jeragan. Kalah menang tepuasa ana kene. Ya muga-muga ae tamu sing rene iku gawa motor. Ana sing gawa. Nanti bapakmu mangga. Temen bet niku ping jeding. Pamitan kula ping jeding. Kok gak ketok lho, Gil? Ngene niku lho Bu. Niku lho dastere niku sampean doaken titik ngoten lho. Ketarane nemrek mari berbungkat bae. Mlakune wis koyo ngono. Jane oleh bojo ganteng blongor-blongor. Gak metu teko kamar bae. Aku kung kriyat kate tak etip garone tikus mencolot. Muga-muga ae gerakan iki mang yo iso duwe bojo iki awet. Aku yo seneng. Masalahe rumah tanggane gerakan iku rukun. Muga-muga pesene mang tak eling-eling. Nek ana wong nggawa tamu nggawa motor, enggak ana sapa-sapa kok. Orangnya kok kene orangnya. Wong iku kok. Oh alah. Dope pedhot dadak. Nggih, cacak kula mboten ketingal. Awakmu mrene mang numpak apa? Nggih mlampah. Aduh. Aduh. Kita wong tambatan iki lho. Lah wong ki ato-ato ngono. Aduh. Kula mau mlampah mriki. Awakmu mau mlaku? Nggih. Aduh wis. Aduh. Lampah kok ngono. Ketiban apes bae dina iki mang. Aduh. Hei, Wonge apa jarene Dik? Iya ya apa iki, Cak? kon niku aduh kok iso nyelonong kok. Kon iki lho rene iki apa kon iki? Kula niki mriki ta. Pados pendamelan. Kon rene ndolek. Pendamelan nggih. Jenengmu sapa? Kula ta. Yatmi. Oh, lah sing dope pedhot iku. Sampeyan kok pun ngomong ngoten niku dulur kula masih dope pedhot. Iku dulurmu. Kok iso iku lho. Pikir bae ojo. Pinggir tak santape me. Nih, Cak, kok sampeyan dope mesti pedhot takoni kate nyantap. jenenge. Jenengmu sapa? Jenengku sapa? Yat. Mesti ya. Yatno ngono lho. Aku mangan dene, aku ngetes awakmu. Yatmi, Yatno. Heeh. Hei. Kon gak keliru anjir dulur ngene iki. Kon ayune ngono dulurmu koyo Sampeyan niku nek topok. ngomong aja ngono. Mi. Awakmu pendaya mang gak keliru ta me. Ya gak bener omahe. Omahe gede ta. Iya bodho memang soge. Iya nek wong sugih gak tau adus mbek ambune kaya ngene. Oh. Kok tak tuluk cocotmu bongko konku. Sampeyan nek ngomong lho kuasar. Lah iku lha apa kok Sampeyan gak oleh ngomong kasar-kasar ngono iku. Sapa gak tau adus jarene? Lah iku Lah rumangsa ambune iku. ambune ayo iki lambune teko sampean. Coba sampeyan nambu. Oh iya. Iya. Ngono gak ngaku kok. Iya. Aku ki Mas yo ngene yo. Karo ae ngono lho. Aku iki mikir ngene lho. Awakmu mendaya rene, awakmu nemu barokah. Aku sing ketiban musibah iku. Lah Gak enake sih sampeyan nek ngomong. Lah wong kon Sing rene, ketiban apes. Sing ketiban musibah. lah wong kon rene iki lho gak numpak apa-apa. Aku mang dipesen kaya apa sing tak gawe tumpaki wong gak duwe apa-apa kok dioreng-oreng iku. dadi kon rene mau mlaku. Aduh. Goreng-goreng. Aku gak seneng nek aku kan rene mlaku. Karepe juga ngono Pak apa sih, Pak? He. Nek mendaya rene iku numpak mentor. Iku lho montor ngono. Wah. Sampeyan Nggih. Ngomongnya cocotmu mana kok? Ngomong sekali. kasare sih. Iki ana apa rame-rame? Wonten tamu pados pendamel. Cak. Hei, aduh. Sapa we? Iku. Sapa aku kok kaya Kok gampang kon ngaku-ngaku nek aku idolmu.
Aku. Aku lah wis ngomong. Nek ana tamu nggawa motor, silakan masuk. Iki nggawa apa? Iki aku gak paling. Iki lak mun niku. Aku ya temi, Cak. Mosok sampean lali. Aku ya no, Cak. Ya sampean kok. Nah niki kerja derek jenengan. Mas Sofi ya Mas sampean. Oke. Aku gak masani nek duwe dulur koyo ngene. Pistol pundi pistolku? Wis umum. Nek wong sugih ngaku-ngaku dulur iku Aku akeh. Kon jangan Akeh kejadian iki. jangan mengaku-ngaku kamu. Iki dulurku. Wah, tidak bisa. Aku gak kumoso duwe dulur karo. Nggih, nggih. Nek kon njaluk ngomong njaluk. Ayo metu. Cak, Metu. sampean ngomong kaya ngono iku mosok sampean nalika pamit karo aku ndolek penggawean iku gak lali. Sopo sing ndolek penggawean? Sopo sing mosok sampean iki wis nemen, Cak, karo aku adik sampean aku yatno, Cak. aku adik. Ayo ngaku-ngaku. Nek kon njaluk butuh dhuwit pira? Tak luwi nang cepet. Ngene lho, Cak ya. Sampeyan lak biyen iku pamit karo aku ndolek penggawean, Cak. Terus mbok ngolehi terus aku manggo omah terus aku melok ndolek penggawean eling-eling mosok dulur iku ndolek penggawean aku jagakno tok ngono, Cak. Awakmu ngomong Tapi pungkasane, Cak, nek sampeyan ngomong ngakoni dulur karo awakmu, aku, Cak. Nek rumah aku gak ndek dulur. Sampeyan wis sopo lali sih. Minggat. Dari Jawa mriko. Nggih, jaba langsung Ngono iku lak dibalekno daripada kon iku tak paido lak. Nek kon kepengin gak tak paido, ngono iku cepet babalekno, ngono lho. Nggih, ngapunten kula. Ya, wis tak sepuro. Tapi iling-ilingan lho ya. Nek ana tamu maneh aja nganti koyo iki mang ya. Oh, nggih. Aja ganggeng-ganggeng tok, gak kepanggih ku tambahan. Nggih. Eling ya? Ini kok eling. Niku sing gak lali. Ayo ditotok kursine iki. Nggih. Bang. Ini ngomong ya ini kasih. Selamat ibu mare. Aku jadi sepuro, itu mang gaya yo nyono ae. Wes, ngene ku mang kok. Biasae jeragan loro motong bayaran iku mang. Gak ngomong gak apa nek daya loro. Brauduk loro sak dalan. Ditakoni gak numpak apa-apa. Ya muga-muga ae jeragan iku. Sampeyan iki lho. Ya apa rek? Apa rene iki lho? Sampeyan numpak apa? Numpak apa rene mang? Aduh. Iku sampe disepuro cepiko iki kaya apa nasibku? Nasibku. Aduh. Sampeyan rono. Aduh. Lah apa aku sampeyan ngomong nyengkreh iku? Sampeyan malah kan apa-apa. Agak mlaku. Apa dikek dhuwit numpak? Sampeyan balik ae tinimbang aku iki kok gak selamat. Balik. Kok iso lho sampeyan moreng-moreng lho. Lah apa sampeyan moreng-moreng? Lelai aduh. Iki lho ame anakku. Sampeyan iki Ame anakku iki lho ame yatmu sih. sampeyan iki gak nglendur ah. Lah apa sih kok nglendur? Iki lho ame yatmu, aku wis seru. Sampeyan rene mang gak ngelangkai oyot ni mang. Kak. Oh, barek awak iki kok kumahan tah gak bayaran iki wong sak dalan wis loro ngene. Leh. Sampeyan lak gak nggawa apa-apa sih? Agak. Gak numpak. Agak. Aduh. Laku.
Aduh. Sampean goleki anak sampean jenenge Yatmun. sampean anak kene. Kita nggak kene wong iki ame anakku kok. Muga iku tak kaya iku mangi. Apik rek omahe rek wis sugih anakku saiki. Tamu kula keken. Lho. Tak mboten purun e. Tamu maneh. Engke kula tambah jore ngono dicelwatung. Endi tamune? Niki. Yatmun. Nyelokmu ku lho. Aduh. Nyeluk sing sopan. Ojo ngaku-ngaku nek aku iki anakmu. Sebalik aku iki gak rumoso duwe wong tuwa kok koyo diapuramu ngene. Ini kepiye awakmu urip nang desa. Saiki awakmu wis sugih awakmu jangan kene aku. Ente. Apa? Kon ngono apa? Aku lak wis ngomong. Nek ana tamu kaya kene. Kaya ngene iki lho. Terus wong kere munggah balik ngaku-ngaku nek aku iki anake. Aku iki gak rumoso duwe wong tuwa kaya ngene iki. Kok ndak tak kandhani. Apa bayaranmu njaluk tak potong maneh? Pompong kejadian ae. Ayo, Mbok. Minggat. Ngene kok krungu tangga kanan keri. Dianggit yo. Aku wong tua. Kamangko aku iki gak ngrumasani aku. Wong tuwa kaya awakmu. Kok nek ngusir aku. Ayo. Minggat, Mbok. Minggat. Tapi aku mau usir Yatmun. Minggat. Oh alana. Gelem tak gak? Ya wis gak apa-apa. Nek ajane aku mau usir. Awakmu pian. Nalika diurip nang desa. Awakmu kaya ngono. Wis gak apa-apa nak. Ayo, minggat. Wong pangeran gak. Minggat. Sabar Mas. Niku wau nggih pungkul kengken medal, tapi terus tiyang sepuh jenengan aku lho Tase wong wedok el. Masih kon sorong metu teko njabane padet lak ya iso. Niku Dadi kancing mosok iso mlebu maneh to. Empun kula sanjangi, malah ngakune niku tiyang sepuh jenengan. Lah kula kan nggih Blajare ne ta. Nyatane aku gak rumoso duwe wong tuwa kaya ngene iki. kula nggih mboten semer. Hebat sampean Mas. Nggih, bojo sampean hebat. Nggih. Kok glani sih Mas sampean? Lah apa sih? Apa? Sampean nang ngomong-ngomongan mbek sapa? Wong njaluk iki malu. Njaluk. Nanti. Wah, aku gak rumoso duwe dulur mayat ngono iki. Gak rumoso. Ya iso nyatane gak tau duwe dulur mayat ngene, Mas. Jadi apa update sama kerajaan coba kita lihat. Dudu. Wah, kok iku Dik. Wis salah. Ya. Lah iya wong njaluk gak gelem iki karepe. Mesti sak umpama gak gelem tak antar karo kursi aku lek tuku maneh. Kok njaluk iki kok boten njaluk. Hei. Mas, Pak Noko aku. Nek sampean dituni ndak apa-apa. Bisa memang gak sampean aku. Wong tuwa sampean sing lair sampean, yo gak sampean aku. Kok duwe kelakuan sampean Pak Noko. Kok ngakoni sih ya apa sih? Kok ngakoni sih ya apa? Cukup Mas, cukup. Cukup.
bener sih, Gus. Kok cuma gak sampeyan? Kudu ngomong lagi. Itu aja sampeyan. Tapi aku tak delok nang jero. Iku ngopo sampeyan? Nang saya itu sampeyan anak tuaku. Lho becik sampeyan minggat kok omahku. Aku ngopo sampeyan? Enggak. Purna kok. Bagus sekali. Enggak. Jaluk sih. Bareng ya wis nyatasi ya.
mana? Mau sampean cacak sampean rumangsa ngelak sampean digawon golekno mobil. Mripate gak keto. Sing sampean tangisi iki mau gara-gara iku. Jeneng sampean sapa, Pak? Yakni. Bayu. Aku. Agus. Terus karo sampean ya opo? Tak turun. Nek perkara cacak sampean, yo ayo tak ewang-ewangi. Oh, tak ewang. Nek sampean iso tujuan. Bapakmu juga Iya tak ewangi boleh. Iya tak ewangi. Nang omahku akeh wis penggawean kira-kira sampean gelem. Nek ngono aja suwen ayo tak nang omah kok perkara cacak ayo didoleh. Ayo. Aku
aku saiki dadi nyambut gawe. Lah nyambut gawe ngamen. Nyambut grab nopo? Waku be. Amen niku panganan nopo, Pak? Panganan nopo? Pak Bro. Rumah sak kem lulu. Oh, iki sok tenang aku. Seneng aku, Pak. Aku dong. Panganan ngamen iku yo golek duwe yo. Golek duwe. Duwe kok digoleki iki. Nyambut gawe. Tak nyabotan. Amen. Sapine sapa ujung-ujung? sapine iki lho. Lho, Mbok. Kakate nambah duwe aku nopo iki. Ya, Bos. Aku ngene lho, Pak. Iki aku iki jeneng pendapat zaman saiki baik. Aku mau terima ya. Kira-kira aku gabung karo Riko ngene apa? Kepengin kenalan karo aku, jenengku Api. Ya toh. Ya toh. Awakmu yang kenal. Oh, Mbok iki ibumu ya. Heeh. Jange gabung karo aku. Ada konco. Padha mek kene metu wong ngemis. Kok berani? Wah. Wah, gurune deroke gurung-gurung. Ya Allah. Kowe gak apa-apa. Sayo dilekake karo. Wong amen iku carane sok nyanyi. Awakmu senyanyi ta? Ngene lho, Pak. Aku tidak dino gak ketok tapi gak duwe dikeki pinter lopo. Tapi aku duwe siji, Pak. Aku duwe lagu sok kuwi tok. Tak aman-aman. Teko waduh, teko negara India. Engko kuwatir aku tak omong tak lagu nek wong iki nek arep nyopo. Rumah aku ke India. Rinco. Loh. Tidur rinso. Tidur rindu ngono. Itu lagu India. Iku rindu tidur rinso kok. Apa jamu tak lagu ngono gak apa-apa tak topok kene. Ya wis saiki nek awakmu kan temen. Ayo, ayo. Aku turun duwe iki. Dia nek kira bidang iki jen. Sonjobone tak jero. Tapi bos. Tunggu. Mana nih Pak? Bejeng. Kali ya. Sampai dengan lagu apa aku ngrimo. Aku
Ragono sing disenengi. Nah, ngono ku yo. Rumah tangga wis gawe omah dhewe. Kok ya jarang mulai iki apa wis tentrem rumah tanggamu? Apa kon gak nang ngono nang kono? Nggih. Ya sampeyan demo sampean rumah tanggamu ayo kalian. Oh ngono. Ya wong tuwa iki wong durung pangestu nek ndongakno supaya anak iki bisa tentrem. Cetane ngene ya. Iki termasuk keluargane bojomu kabeh. Lah iya iya. Ngene ya, kayak guyon. Ya, kakek Indonesia. Iki paling persenan kok boneka aku. Ini nak. Tapi iki wong iki termasuk sing keluarga. Iki mbok kula, Pak. Raya gak ngerti. Ya, kamu. Pancen kabeh iki suasana ndadekno. Kaping permane ketemu anak keluarga. Aku ora bakal minoso kuwi. Senajan kok kan ini balik omah. Iki termasuk keluargamu, ya termasuk keluargane anak aku sak akon. Aku gak milah-milahno sing sugih lan cuma. Kabeh Gusti Allah kang Maha Kuwasa kang nentang pertemuan iki. Mulane padha sing gender pater bumi wae angkasa. Kadang termane keluarga besok ayo padha diruwer-ruwer ditanggapno lodrok karya baru. Anjir karya baru nih.